Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Herlina S. Kanthi irah-irahan Kabegbejan. Esuk umun-umum Suprapta lan Suprapti mancal pit ontel tumuju pasar pagi. Sing jenenge pasar pagi ramene ya ing wayah esuk. Para bakul tumandang gawe cekat-ceket nggelar dagangane. Dene Suprapta lan Suprapti langsung ider mubeng pasar kanggo setor tempe buntelan. Diarani tempe buntelan amarga tempene dibuntel godhong gedang. Esuk iku Suprapta lan Suprapti kudu nyetor tempe buntel 1000 kang saben buntel regane Rp400. Yen dipengke mengko baline bocah loro kuwi kudu nggawa mulih dhuwit Rp400.000. Dene opah sing ditampa saben tempe sabuntel Rp20. Dadi opahe Rp20.000 didum loro. Bocah loro kuwi tansah muji syukur senajan anggone nampa upah mung Rp12.500. Kabeh mau awit pambiyantune Maktun juragan tempe. Maktun menehi kapitayan marang Suprapta lan Suprapti ngiderake tempe dagangane. Idep-idep tetulung marang bocah yatim iku. Sejatine omahe Maktun karo pasar pagi udakara sekiloan lan dalane uga aspalan. Yen diayahi dhewe setor ing pasar pagi iku Maktun gampang wae, nanging melas weruh kahanan wong tuane Suprapta lan Suprapti. Maktun tuwuh krenteke menehi kalodhangan Suprapta lan Suprapti mbiyantu dheweke. Saben jam 3 esuk Suprapta lan Suprapti ngampiri tempe ing omahe Maktun. Tekan pasar pagi bocah loro iku paron tempe banjur diiderake mubeng pasar. Mak, menika tempene pun kula iderke sedaya, kandhane Suprapti saka ngarep lawang. Sing dicelukake Mak banjur ngengakake lawang. Mlebu dhisik, Prap, pakone Maktun. Boten, Mak, kula kesesa badhe wonten ulangan. Wangsulane Suprapti karo ngitung dhuwit sing dicekel. Kakangmu wis mulih. Sampun, menika artane sedaya 200.000, Mak. Nggih dipun tampi. Suprapti ngulungake dhuwit kang wis temata rapi. Nuwun ya, Prap. Iki upahmu karo kakangmu. Maktun ngulungake selembar kertas werna abang. Wah, kula mboten gadah susuk, Mak. Recehan mawon. Panjaluke Suprapti. Kabeh kuwi peken kanggo kowe lan kakangmu. Maktun mlebu ngomah banjur metu meneh nyangking buntelan plastik bening. Buntelan plastik iku diulungake Suprapti. Nuwun nggih, Mak. Alhamdulillah. Suprapti nyalami Maktun banjur klepat lunga mulih. Tekan ngomah manjing subuh. Suprapti ndiprok nang ngarep luweng karo nyebul mawa. Wis tekan ngomah, Prap, pitakone Mbok Ginah, si mboke Suprapti lan Suprapta.
Wis, Mbok. Aku njujuk pawon goleki Simbok. Dak kira Simbok wis gegenen, jebul luwenge isih amem. Kandhane Suprapti karo nyugokake kayu ing luweng. Mbok, mau maktun menehi aku dhuwit luwih akeh saka upahku. Aku ya wis ngaturake panuwun. Maktun uga gawani tempe goreng 5 iji. Nanging kari 4 amarga sing siji wis dak pangan mau turun dalan. Kandhane Suprapti sinambi njejeri simboke kang lagi mususi bras. Syukur Prap, isih ana tangga sing apian menehi kawigaten marang kowe lan kakangmu. Kandhane Mbok Ginah karo nyawang Suprapti. Mbok, nang apa kok katon pucet? Mbok, sehat to, Mbok? Suprapti nempelake tangane ing palarapane simboke. Wingi awan nalika kowe isih sekolah, adine Maktun sing manggon ing Surabaya mara mertamu mrene. Cekake rembug, adine Maktun sing asmane Bu Kasinah arep nyekolahake kowe karo Suprapto ing Surabaya. Nang kutha gedhe ya, Mbok? Pitakone Suprapti lirih nanging ora butuh wangsulan. Yen kowe gelem lan si Suprapto uga gelem, Simbok mung nyengkuyung muga-muga ing kutha Surabaya kowe sakloron bisa kasembadan sing dadi impen lan gegayuhane. Nek miturut Simbok piye, Mbok? Suprapti meneges. Simbok mung manut karo kowe sakloron. Yen padha gelem sekolah nang kono, Simbok rumangsa seneng. Satemene Simbok ora duwe ragat kanggo nyekolahake kowe kabeh ing tataran sing luwih dhuwur. Awit Simbok ora duwe pawitan cukup. Yen padha sarujuk, Simbok, kowe lan Suprapto arep diboyong menyang Surabaya. Bu Kasinah sugih ya, Mbok? Jare Simbok ya durung weruh. Aku gelem, Mbok. Aku gelem. Suprapti sumringah katon bunga. Ing bang wetan langit karengga semburat abang. Katon endah ngelam-elami. Langit katon resik lan siji loro lintang isih ngrenggani angkasa raya. Dalan gedhe sangsaya pepak kendaraan. Gumrenggeng swara mesine sangsaya seru. Suprapto lan Suprapti wis tata-tata arep mangkat sekolah. Seragam putih biru kang disandang katon kluwus wernane. Semono uga sepatu kang nutup sikil. Sepatune katon amoh lan perangan ngarep wis katon suwek. Suprapto gage nyandak pit untele banjur ditutke Suprapti. Dina iku Suprapto lan Suprapti ngayahi ujian nasional. Ujian iki kang nemtokake bocah loro kuwi lulus utawa ora saka SMP Budi Luhur. Ing titi wanci pengumuman, pungkasane Suprapto lan Suprapti lulus kanthi biji kang marmake. Kalorone kalebu siswa pinter lan entuk prestasi 10 besar sa SMP Budi Luhur. Kejaba entuk piagam penghargaan uga entuk simpenan tabungan kanthi isi sayuta. Suprapto lan Suprapti bungah banget nampa bebungah iku. Mbok Ginah katon kembeng-kembeng mripate. Mbok Ginah bombong marang Suprapto lan Suprapti.
Senajan abot rekoso sing disangga kanggo ngragati anak-anake kuwi, pungkasane kabeh bisa gawe marem ing ati. Tekan ngomah Mbok Ginah katekanan dayoh. "Monggo pinarak Yutun, Bu Kasinah, monggo." Mbok Ginah grabyak mbagekake dayohe kanthi gupuh. Mbok Ginah nyepake unjukan Lola. "Sampun, Mbok, sampun repot-repot lho," kandhane Maktun. "Mboten kok namung benteran Lola." "Mbok, Suprapti lan Suprapto napa sampun wangsul?" pitakone Bu Kasinah. "Dereng, menika acara wonten sekolahanipun dereng cekap." "Oh, ngaten. Mekaten, Mbok, kados ingkang sampun kula aturaken kala rumiyin menapa sampun Suprapti lan Suprapto purun sekolah wonten Surabaya?" pitakone Bu Kasinah kebak pengarep-arep. "Inggih, Bu, kula sampun rembagan kalian lare-lare sedaya sami purun. Saderengipun kula ngaturaken agunging panuwun Ibu kersa paring kalodhangan dhateng anak-anak kula sekolah wonten kutha Surabaya," kandhane Mbok Ginah kanthi rasa bungah. "Inggih, Mbok, Mbak Yutun sampun cariyos kathah dhateng kula. Suprapto lan Suprapti menika lare ingkang jujur, pinter lan sreget. Kula eman menawi namung sekolah wonten sekolahan biasa, kula badhe nglebetaken Suprapto lan Suprapti wonten sekolahan ingkang pinunjul supados mangke lare-lare menika saged dados tiyang ingkang pinunjul. Sedaya ragat mangke ingkang nanggel kula, simbok sampun kuwatir." "Matur nuwun sanget, Bu, wonten tiyang ingkang migatosaken nasib anak kula. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sedaya dipun tampi ugi dipun piwales dening Gusti Allah." Pungkasane dina candhake Mbok Ginah, Suprapto lan Suprapti diboyong menyang kutha Surabaya. Nang Surabaya nunggal omah karo Bu Kasinah lan keluargane. Suprapto lan Suprapti ketampa ing sekolahan favorit lan sangsaya sengkut anggone sinau. Dene Mbok Ginah melu ngrewangi Bu Kasinah ngrumat omah. Karipta dening Herlina S. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomer 28 tanggal 11 Desember 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.